Nyapa ya? Indonesia mustahil bencana. Awakmu lho areng resula kaya ngopo? Ora bakal iso ngrekne omah-omah sing wis rusak. Nyapa dhewe ora nggih penggalang danae. Reka kok pinter. Tapi opo ya? Ayo boleh sumbangan kaya pemain. Oke, dudan. Apa iki? Nyapon neh. Tak ngapir bos. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sumbangan. Penipuan. Buatan. Lek tanggang ngene wae ala sumbangan. Kesel cah aku. Aku duwe ide ta. Ngene lho, Cak. Aku kan nenek sing iso alat musik karo iso nyanyi. Nyapa orang ben ae. Jaluk penggalang dana lewat band. Lah, kok pinter kowe? Ket lahir lele lagi pinter.